Kene acarane tasakuran kan dadi rutinan saben tanggal 10 Sura Saka Jawa 1960 mesti awake dhewe ditimbali awit ngetungi nganggo taun aboge. Keprine gue? Aboge kan sing taun alif jare. Jadi taun aboge. Ngger Muharram 1448 pancen sing jenenge piyayi kene iku piyayi sing bijaksana tenan. Bisane Didukung oleh para donatur. Tepuk tangan untuk para donatur. Matur nuwun. Tur nanggap wayang kuwi sedekah sing tenan lho, Gus. Bisane Tontonan sing mawa tatanan tur ana tuntunane. Tontonane wayangan saiki manut kawilining jaman ora mung lakone tok sing kecekel ning yo ana hiburan campursari. Nggih, leres. Tatanan wong nonton wayang temata ana udur negarane ana unggah ungguhe. Nggih. Apike wong nonton wayang karo lenggah. Tur bisa mengentaskan karo UMKM iku iso berkembang. Contohnya ono lagu Bakul Kopi. Iya. Dadi tontonan wayang iki bakule padha laris. Amin. Amin Allahumma. Amin. Dadi rezekine warga masyarakat tuh Banyudan orang ngomongake karo Pak Dalang lan Mbak Sinden uga penayakan ning para bakul-bakul ikut mengais rezeki. Tepuk tangan untuk acara malam ini. Nah, nek tuntunane ora ketang sepiro ana pesan-pesan moral. Nggih. Wong iki nganggo tema lakon Durna Lena iku padha wae Durna gugur. Nggih. Dadi ku anggere tengah papat durnane urung gugur. Berbubar. Ya tekan jam tengah 7. Oh. Tengah 7 urung gugur, tengah sana. Oh. Dadi intine wong iki durnane kudu gugur. Kudu gugur. Jalan durna ki wong sing seneng adu-adu. Rapi. Siji durna loro sengkune iki wong seneng wadul-wadul. Omongan kene dol kono, omongan kono dol kene, mung kanggo sono goleki marang kabeciane awake dhewe. Ora mikirke marang cintrakane wong liya dadi durnane kudu gugur. Semoga dengan lakonnya malam ini bisa untuk menggugurkan para durna-durna yang sangat sulit kepada para pendawa. Tepuk tangan untuk lakon malam ini. Nggih. Pajak nonton drona. Ora. Ini contoh perkudara apik. Gareng berapi. Gareng ya mandan apik. Ya apik lah. Kowe karakter wong pendapat apik-apik. Iya. Ning kurawat apik. Rapi. Matur nuwun dhateng pundhen kula Ketua Panitia Penyelenggara. Menika wonten Bapak Muji, wonten Pak Sarino, wonten Pak Gino, wonten Bapak Wawan, Pak Sadimun, Pak Wagimin, Romo Kiai Ahmad Saiful Mukmin, di Bapak Sarimun, wonten Pedartu Pemuda Banyudan dan Tugu, lalu di Karang Taruna Garuda Muda. Tepuk tangan. Pepundhen kula Ketua Dewan Kabupaten Kebumen Bapak Haji Saman Halilur Rahman, Ketua DPRD Kabupaten Kebumen, ugi beliau rawuh nganduraken sugeng rawuh. Pak Amin Lumantoro Kesos saking anggota DPRD Kabupaten Kebumen, fraksi PDIP ugi mau kepareng rawuh. Matur nuwun Bapak. Perkenanipun dhateng kula sakonco. Pokoknya nek para anggota Dewan padha rawuh tenang pembangunan pasti maju untuk di Desa Banyudan. Tepuk tangan buat para anggota Dewan. Bapak Camat ngaturaken sugeng rawuh. Pak Kapolsek, Pak Danamil saanggotanipun ugi para kepala desa ing para rawuh saking pundi mawon, Mbak? Kata mau niku saking Purwowani, Jogomulyo, Anugi Semampir, Bupati Surabaya, Karangsari, wah kata niki nggih. Sinaosa sampun kondur matur nuwun menika kita. Nanging sinaosa sampun kondur saged mriksani lewat streaming. Nggih, Nah, monggo niki goro-goro dipun damel kaset sengaja dimen lagune kecekel. nggih. Sadurunge maca layang, Siap. ayo digawe Inna Sholatan Hananil Fasi wal Munkar. Kenting mengalor berdiri semuanya. Bukane nganggo kendang. Tak ilok-ilok tang rero-rero.
Amin.